Marino bertopeng. Pendot. Belum ngingu, tapi iki lanang sedanten. Lanangane sedanten. Pas saya mau campur ya. Marino. Ya iya. Iya. Bebas mutengan kabeh. Di ngubur rong wulan. Asik. Kok dereng lahir ya? Kene pun lahir langsung diseket. Ora sengaja. Udah. Temenan. Akhirnya Wis semua gitu. Sing cukan ngerit ingin bapake kiambak. wonten untaran niku. Toko besi. Niku griyane apa sih sih? Toko besi kuwi. Oh. Tan. Anake Marino nang kabeh itu nang. Campuri teksel loh main. Gede mana? Lah iki gembel cilik beo. Lanangannya garut apa? Marino. Niki ya iya garut. Yo. Saya. Nek garut cilik napa, Pak? Hah? Nek garut cilik ngono apa? Kuwi itu anu biasa garuk kae iki lah. Seneng riko bener. Metune bener-bener. Bisa ngapik lanang-lanang nang. Ada lulut-lulut ning ngene iki. Satu ya. Anakannya bener. Nek kata lanang ember ya. Iki lanang. Wih, bedak besar ngarep panen. Wih, seneng ya. Kising beda. Kandang Bapak Kuntoro, pemilik toko besi. Iya. Jambah tinggi, bersih. Ricky